Matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada udut golek mulai bojomu kono nyo. Lah apa lho? Ming udute kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke duit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Uluk jolke dit to? Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora godang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo wis dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Duwe amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Lah nyok-nyok gawane san. Kertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya, wis pen kabeh ora ngukup ora apa-apa aku. Iya. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah aku arep nyendeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Koyo cangkemmu elek to. Lakine diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Rajama kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki po ndi? Lah kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng Kropiak malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Papatno Kelarno kloso Ambalan cadang Gawe isin lakake golek salin Kaki total pitik kira nek catetan iki no. Iya. Jebule apa? Pamundutan lagu iki nek cara kene dinahi stop map. Oh iya. Tak kira nek catetan panitia bul amplop akeh banget no. Iya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene awake dhewe tinimbalan ana ing desa Kesanga. Iya. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Sugeng dalu Mbak Kajari. Nggih. Mbah remen. Sami wilujeng to? Pangestunipun wilujeng, Pak. Nggih. Oh, Bapak badhe kadhawuhan dening Bapak Wakil Bupati. Inggih. Pados nyekar. Iya. Nuhuni dawuhipun Bapak Wakil Bupati. Nggih. Kula menika janipun
Sagedipun menika namung ura-ura wonten kamar mandi. Oh. Dados mbok bilih mangke swantenipun kirang sae nggih nyun gunging samudra pangaksama. Gampil, Pak. Pokoke panjenengan niku nyawang wiyaga dianggep ciduk, ngoten Pak. Lah nek yogane ciduk lah sindene dados niki kolahe sementen iki, Pak. Oh, monggo menawi badhe nyemplung. Iya. Jadi Pak Kajari nyuwun pamunten, kula mboten nambahi Pak Kajari. Nika Pak Kajari nika aslinipun nyekar supados daya miringaken ngoten nggih para Bapak nggih. Nyuwun pamunten Pak Kajari. Nggih, Bapak. Monggo Pak, menapa? Anu mawon napa? Duh wong ayu. Napa Pak? Nyidam sari kemawon. Oh, monggo sing apal sinten mangke mbok bilih wonten kirang-kirangipun monggo Mbak. Oh, majeng salah setunggal. Iya, majeng salah. Ayo Mbak, ayo coba Mbak Ayu. Salah setunggal pikantuk 9 nggih. Monggo. Monggo Mbak Ayu. Oh ngaten, nggih, nggih ngestaken dah. Nggih. Oh, nggih. Nah, sampun waduh. Pun kalian Pak Wakil sampun pun paringi kekucah nggih panjenengan nggih. Nggih, matur nuwun. Nuwun sewu asmanipun sinten jangkepipun? Ayu, Pak. Ayu tok menapa? Ayu Purwolestari. Ayu Purwolestari. Saking pundi dalemipun? Kula saking Bantul. Oh, Bantul. Nggih. Bantulipun daerah pundi? Aduh, komplit. Kula saking Bambang Lipura, Pak. Oh, Bambang Lipura nggih. Salipun kula gadah sederek wonten Banyu Sumurup menika. Oh, ngradi anu. Banyu Sumurup menika daerah Imogiri, Pak. Imogiri leres nggih menika. Nggih. Nggih, monggo. HP-nipun nomoripun pinten? Nomor setunggal, Pak. Oh, nomor setunggal. Nggih. Nuwun sewu sampun kagungan momongan. Dereng kula, Pak. Oh, dereng. Nggih. Tasih piyambakan. Tasih ngonten mau ora apa-apa. Bojomu sementara tok patekke ora apa-apa. Kula tesih legan, Pak. Mudar ora. Tasih legan. Nggih. Ning mboten legan golek momongan to kan. Iya. Nggih, monggo. Nggih cobi panu nyidam sari nggih. Nggih. Duh wong ayu pepujaning ati Duwe kajari ngene iki penak lho yu. Bener? Duwe kajari iso nembang ini penak. Kowe nek ana perkara neng persidangan cukup ditok gandrung Sinompari Jata terus lepas hukuman. Ora sida dihukum ya Pak. Mbok biyen kula ngeten niku nggih, Pak. Hah? Biyen kula ngeten niku. Oh ya ora iso nek mbiyen tetep. Langsung melarat. Duh nek gemujen lho Mbak Yu Cange. Nggih. Gingsulipun ketinggal. Anjir, Pak. Yai Putri menek gingsul sok merak ati kok. Lah, nggih menika. Terus napa wae? Lah lali to. Kaya ngene. Kaya ngene rasane nandang asmara. Apa to awakku dhewe Salah, Pak. lah salah teng pundi Gak cakepane niki mau nggih. Bener kok. nggih Do dewa. Kok malah bingung dhewe. Iki lho do ngapusi aku sindene iki. Ya nengane pirsa gedhe dewa to Mbak Yu Nggih. napa dewa menika Dewa menika napa, Pak? lah niku gedhe Gedhe tur dawa dawa. nggih Nggih, napa niku nggih, Pak nggih? ya kados pisang ambon menika Duh dewa Jawa Tegung ya kok mubadir. welas somring awak mami
besok kapan katekan besok sore jejer lan Mbak Ayu lah niki pun jejer to Pak nggih katyom lah rak lali to rene cedhak karo wong ayu ki mesti lali kabeh nggih ampun grogi lho Pak kula sing grogi no Pak Kajari ki nek cedhaki wong ayu ki palune ora lentur malah kenceng kok sampean pirsa napa ketinggal napa pripun umpamakna nakhoda tanpa prau sasat sarat ing Jaladri eno nyidam sari as mara dan saya sangat nggih matur sembah nuwun pangkat apa wae iki nek anu jenenge iso nembang piyayine mesti budayane unggah-ungguh ya kecekel budaya tata krama ya kecekel aluse pangandikan ya kecekel kuwi nek iso nembang ditenono ora polisi ora kajari ora wakil bupati ora bupati ora wakil presiden nek iso nembang mesti alus tata kramane iya matur sembah nuwun Mbah Canggih nggih Pak Estu kok menika iya monggo dipun lajeng nggih nyekar Bapak menapa ayu anu saut-sautan mawon napa sampean kok ming trima saut-sautan gentosan maksude ngoten lho Bayu Canggih ngoten lho kula niku nek ming nyaut emoh kok iya monggo sinten rumiyin panjenengan riyen Mbak Yu monggo sanjange wajeng saut-sautan lah kok kula mboten disaut lho Pak lah nek nyaut jenengan kok terus langsung perang bakiak mriki tenggalen perang bakiak niku lho napa niku uncal-uncalan teklek nek kula lagi garwa kula tebih saking mriki wonten Tangerang dados aman lah ngaten oh aman nggih Pak salah Pak sampean salah kok aman niku pripun niki di streaming lah nuwun sewu istri kula menika asal sampun jam tabuh 09.00 pasti sampun nglekar ngoten. Aman nggih Pak nggih. Aman pun aman jiman saestu. Ya.
nalikani rahing dalu semono ayo lam-laman sira wong ayu Rambutnya bakal lali yo semono lam-laman sira wong ayu dan sakumandel ning netra rilasa karoso rasaning griya sampun Pak. Sampun nggih. Pamit Pak Kajari. Oh nggih. Sampun nggih Pak. Oh nggih sami-sami. Sampun kesupen mangke nyuwun nomor HP-nipun. Nggih Pak. Lah nomor kula mung setunggal, mangke nek jenengan suwun kula ngangge nomor napa? Nomoripun. Oh nomor kula kakak anu Pak, engko 081 125 275 325. Dadi siji selawe Pak. Siji selawe niku kan anu regine kopi susu niki. Nggih, sampun. Ngaten matur sembah nuwun. Nggih, matur. Badhe titip napa ngeten Pak? Mangke sekedap. Ora. Wah. Sik. Wah, kowe tetep pinter kowe. Kowe tok dong karo aku kowe nggunakake sistem bagong kok kowe pomat pamit. Nggih, pokoke kula tenggo kok, Pak. Mbak, dah kowe lah meso keneng tenan, Pak. Nggih. Nuwun sewu menika namung sekedhik. Nggih, matur kinang. Nggih, matur nuwun. Kesanipun abrit. Nggih. Matur suwun Pak Kajari. Sami-sami pangapuntenipun ingkang kathah, mbok bilih wonten klentah-klentune ngatur kula. Nika namung gegujengan nggih kagem nglipur para warga masyarakat Kabupaten Semarang khususipun ingkang lenggah wonten ing Desa Kesongo Kecamatan Tuntang Kabupaten Semarang nggih. Nggih mekaten Mbak Canggih. Nggih. Nyuwun pamit. Mugi-mugi panjenengan tetep laris nggih. Amin. Tarife ning ampun diundhake nggih, Pak. Kersanipun mangke nek para kepala desa merti dusun mangke saged
nimbali panjenenganipun. Nggih, Pak, nggih. Pokokipun kula niku fleksibel kok, Pak. Iya. Fleksibel. Tergantung kebutuhan. Nggih. Berarti nek fleksibel menika saged mulur mungkret saged Pak, mboten cah kiwatos. Nggih. Nek kagem kesanga merbesi desa menika ya kula ora saklek-saklek banget. Nek kagem kajari ya rada munggah sithik. Waduh. Janipun sampun badhe kula aturi nggelar ringgit ning lajeng ngendika panjenengan kados ngaten nggih mangke rumiyin. Nggih, Pak. Mboten napa-napa, Pak. Nggih. Ya, Pak. Ya, iki Bapak iki pancen ya budaya kejaba saka kuwi ya panjenengane pembina pepadi Semarang nggih, Pak nggih. Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang. Ya, mula ya budaya. Iya, pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia Kabupaten Semarang beliau menjadi pembina. Yo yo. Matur sembah nuwun Pak Kajari. Sami-sami. Nyuwun pamit. Nggih, monggo sugeng tinggal. Monggo sugeng dalu. Ya, iki nek pomat pamit wae aku ndadak nyangoni. Ya. Dadi dite mubeng. Heeh. Ayu pomat pamit iso kecekel, malah Pak Kajari pomat pamit karo aku. Pareng nggih Pak, ngatos-atos. Dados menika kula menika sedherek pareng nggih Pak. Ya bola-bali. Nggih, matur sembah nuwun tanwah nyenengke no. Ya. Arang-arang lho. Tenan, piyai-piyai saka panjenengane luwih-luwih piyai gedhe. Ya. Piyai gedhe iki luwih-luwih arang sing iso nembang. Ya kaya panjenengane kuwi arep dadi kajari memvonis hukum kepada yang bersalah. Ning aku yakin panjenengane kuwi penggalihe budaya. Tegese yen penggalihe budaya kuwi ya penggalihe mesti arif bijaksana. Ngono ya Mak. Iya. Mergo akeh-akehe lho no, akeh-akehe saiki piyai-piyai gedhe, piyai-piyai dhuwur ku ya pancen nek pidato kaya menggelegar kae. Iya. Mari kita lestarikan budaya. Budaya adalah pemersatu bangsa. Budaya adalah pemersatu bangsa kita. Kita harus cinta. Ning ra tau nanggap. Ayo. Kuwi akeh banget ngono kuwi. Ngono ya Mak. Iya. Pirang-pirang mula aja nguri-uri nanging urip-urip. Nguri-uri ki tresna, nek ngurip-urip iki gelem nimbali utawa gelem nanggap. Oh iya. Ya ngurip-urip awak dhewe iki. Ha iya. Ya pancen bener ya, Mak. Matur sembah nuwun no. Ya ki nelawala akeh banget. Ya diaturake utawa diwaca dhisik. Saking Bapak Bambang SL Ketua LPMD Desa Kesongo nyuwun lagu bajing loncat ing nyekar Mbak Ayu. Ya. Saking Ahmadi Bapak Ahmadi Ketua BMT Sumber Mulia Kesongo nyuwun lagu Cendol Dawet utawi Liwung sing nyekar Mbak Tatin. Ya. Saking Bapak Ruhoro perangkat Desa Kesongo nyuwun lagu Uler Kambang nyekar Mbak Neti. Ya. Saking Mbah Darsono tokoh Desa Seni Kesongo nyuwun lagu Caping Gunung diparingi jenggleng kalian joget sareng-sareng. Siap. Ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh ya. Kok rumah saku wis do ngerti jenenge to, Mak? Iya. Katur dumateng Bapak Seno, Bapak Muslim anggota BPD Desa Kesongo nyuwun lagu Podang Kuning kenyekar Mbak Elisa. Yo. Nyuwun lagu Gubuk Asmara Bapak Supandi ingkang nembe kundur saking Kalimantan Timur. Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Tatin. Yo. Edan tenan iki. Bapak Haryono warga masyarakat Desa Kesongo ingkang nyekar Mbak Andung nyuwun lagu Sesideman. Yo. Yes cilaka no, awak dhewe ra entuk turahan blas iki. Lah mergane wis disebut sindane dhewe-dhewe. Mongko sindenku kuwi kendel-kendel. Iya. Anggere muni disebut ngono kuwi engko amplope dijaluk. Oh. Ora diwenehke kene wae. Ora mesti pundi amplope Pak sak isine ngono. Ya wis ora apa-apa diaturake. Ya Caping Gunung sik saka Bapak tokoh seni. Ya sing kepareng lenggah ning kene. Diaturake no. Ya sapa wae. Caping Gunung jane sing kon nyekar Mbak Elisa ning apike diratake didum. Ya, didum diratake. Nya, 100 dum wong 8. Modar kowe. Wis, do nyekel-nyekel tok wae. Heeh. Do ngrasake kok balekke aku ya. Ya ora. Ya, matur sembah nuwun ki padha rawuh akeh sing saka adoh-adoh no. Ya. Saka nggugik ya padha rawuh mrene. Ya. Matur suwun ya Mak. Ya. Wis dia ditenteni ning rono 20 dina meneh sesuwe. Ha iya, monggo. Ya Mbak Elisa. Neno jengglengke no. Ya.
monggo. Saben bengi nyawa jejere Mbak Cumpe. Oh, jenenge Mbak Cumpe. Cumpe. yen mamajang hamong karo Wah, iki lho. janor jejere Mbak Andung. Ya. Karo ngenalake sinden-sinden. Ya, Mbak Andung saka Purwodadi. Ya. Kembang kok ado-ado men saka Purwodadi. Lah mau bengi nang Pati terus dheke melu dandan terus tak gawa sisan. Oh. Iya. Mangga. Ngatos-atos Mbah. Gunung ha ha apik iki. Jejere Pacitan Mbak Cita saka Purworejo. Ya. Pokoke iki nek ana sing kecethit aku ora tanggung jawab lho. Iya. Panas ya jajare tin. Modiar. Sinden-sinden kudu dijagani sing bau reksa ana kuwi. Iya. Ya. Panas udan aling-aling caping gunung ya bareng kanca-kanca yo misoa cape gunung nadyan yo terus nadyan waton sarata mane monggo yu mane banyu bane ya. Terus pisan nenu dek jaman
yo eno yo iya ate-ate ning gunung tak sedemi saka Sapa iki nambuh aku ora dong nggih. Nggih matur suwun Mbah, nggih. Wah jan nggih. Wah yo pecinta seni kok. Lah iya kok ngerti-ngerti mak gedebuk. Aku malah kaget. Ya ora apa-apa arang ya werna-werna. Yo dilanjut jak wektune engko ngoyak. Ya Mbak Andung monggo sesideman iki pamundutan. Ya Mbak Andungnya. Ya iki amplope. Yo Mbak Andung, ha. Jumeneng. Ya wis ora usah wedi, mbake wis lunga. Wis sindene do plerak-plerok kabeh. Piye iki? Ora apa-apa wong ditubruk wong tuwa. Iya. Ora masalah ya, Mang.
Umur semono kae nubruk ya iso ra piye-piye. Ha iya. Ayo. Sesideman Mbak Andung. Ya. Wiwitane saking dhuwure sindene nganti jarike congklang. Ha iya. Dhuwur banget. Heeh. Aneno. hande reksa beki Andung iki kon mlaku karo Prastiwi. Iya. Wah, wis kaya mbokne gandeng anake kae. kulane napa Kowe mbokne wong dhuwur banget to kae, sing pojok dhewe kae. Iya. Mau mlaku ning transit kowe tak kira nek cah SMP. Heeh. Lah sindene dhuwur-dhuwur dhek cilik dhewe tur mburi dhewe iki anake sapa iki? Aku e. Oh. Anu priya bagus kang olah kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung bendera terus kayung-yung neno selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono swara kurang pramana neno yen wasis yen apa ngunggro ngungrum marang ngungrong marang bendera Tiah Sulestia pijer ngincangake halis Ya. terus tresno sesideman becik luwe becik patenana timbang pepisahan tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra alhamdulillah kok alhamdulillah ngopo ana sing nyuwun kelinci ucul nak Iya.
ning ora ana tulisan sinden. Oh iya. Berarti masuk dalang. Lah iya ora apa-apa. Liwat kincanging halesmu kaduga hanglandhe aku tisih mampu ngladeni solahmu Nena mongko kowe bocah gunung natien bocah gunung kaduga ngajrimpo jiwa ragaku kak kurang kehormatan memperong guruku ngarepin kleru ta kowe? Nggih, Pak. Ah, wis. Iya, cakepane tekan kono-kono. Sing nomor 3 dienggo nomor 2, nomor 2 dienggo nomor 3. Iya. Ora apa-apa. Potong. Iya. Engko disusuki 20 lho aku. Iki kok. Lah kosong niku wau. Kosong piye? Niku wau kosong Ah, ngapusi ora wae tak remet ngene do kandel-kandel kok. Iya. Ya, mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke deman mesti tak
luput 2 kali. Iya ta? Mboten nih. Oh, wae kok. Hah? Oh, ya dhewe to. Iya. Ya girong dhewe dek ya ora apa-apa. Ya saking mantepe kok ya. Mbak Andung wis diaturake iki tambahan meneh no. Saka keluarga besar Leazolis. Ya. Luwe elingo anggonmu seduluran. Iki ana artine no. Leas iki luwe elingo anggonmu seduluran ora usah sombong. Nyuwun pamundutan lagu Dadi Ati. Oh iya, tulisane sinden ora ana. Masuk lagi. Pokoke tenang bae no, iso nggo balen. Iya. Ngono ya, Mak. Wis mo alemane do andhet diturukke ning kloso do ora gelem Mas. Ya, genti Tatin, ayo Tin. Ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya, gubuk asmara. Ya, ki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Ki ana werna-werna. Cendol dawet liwung. Ya, engko keri cendol dawet liwung. Ya. Cendol dawet kok cendole semono kuwi. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo nya, atok jaluk ora ramu. Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sing endi mau. Oh malah ora ana iki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Iya. Gawat iki. Nya iki ana kertas dawa banget, Bu. Iki Sak kertase. mengkari nyuwek kok kakean cerewet nya gawe. Nah, Cek dileki nek ra ana barang. ana ta? Oh, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ana jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kali nyuwun lagu Lali Janjine kali Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada nyo, udut nyo. Nyo ngulung mulai bojomu kono nyo. Lah apa lho? Ming udut kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Wis tak ijolke dit to. Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora gudang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, gubuk asmara. Kandang. Gubuk asmara? Heeh. Isi ana siji nek engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dewi wae engko. 3 kowe. Dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu kalian. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Duwe amplop. Sing niku ta? Heeh. Dewe-dewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Lah nyok-nyok gawane san. Ngertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya, wis PN kabeh rasa ora ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar, yo. Piye nying? Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah kuwi arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo.
Koyo cangkemmu elek to. Akhirnya diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Raja Mah kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki po ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undakan nang ngendi? Kron mau kok tak rungokke krupuk ya aku ning burine tatin ki mak krupuk apa ya iki aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi adus dadine dukula. Oh duku kowe to ya aku krungu-krungonen kok arep tak genahke meneh nang panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhane ora apa-apa nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng Rupiah kok malah aku waduh. Wah bingung. Wegah apa? Ya gelem. Paling. Wiwi tane nyingkar nyingkur Neno lingsem yen mutan sindenmu do isih brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak meh saben bengi lho iki do adus. Oh iki kanu jenenge apa rahasiane iki ora adus nek nganti digebyur awake wo mbliyuyut tenan ya mula do ora adus ya termasuk dalange iki ya ora adus takoni nek aku wong lanang ora masalah ora adus oh mlane mau slentang-slentingi jenengan to mbok keleke iki dambu dhewe nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedak Indomaret terus do golek parfum lu parfum murah wae 3.000-an wae aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus sapa? Lah jenengan ki kok ngerti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu ya nang burine terus. Aku mung ngrungokke sing krupuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri tresno tulus Tulus ki bojone oh jenenge sing lanang Tulus lagi nek nang omah tatim ki celuk-celukane Bulus oh kak Bulus ta lah bojomu nek diterus Pak Lus ngono nek mbokne ya Bulus iya Bulus semono ki bathoke sepiro lho aku ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti ini mesti bathoke ya mengkurep ah iya biar tak bahas ora bahas silakan ayo tak tandingi emangnya tau roh bathokku lho lah ya kowe duwe ora wong aku upama bulus aku tuh bulus kok lah kowe bojomu jenenge sapa Tulus lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa Pak Lus nek bul bul piye nek bu bul ha iya nek kan rasa tekan nek
Bathok barang. Wong aku mung nggenahke tanggamu kae kok. Lho, madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku? Bu Tulus. Oh, disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyo. Iya. Metu saka bathoke ndase siki ini. Nang ra cedhaki mendelok meneh. Aku ora ndendas kok. Ayo. Iya, Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak telah Bulus. Ket biyen jenenge kuwi. Ayo kon ganti dibancaki neh ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ha iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek. Kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek mak. Wah, aku jingkati Tatin ngene. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku tuh, cah iki budek berarti. Ya ora lah, pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, nggo sik ngrungokne musik apa jenenge? Meler apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokne musiknya nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungokke musik Nah, jenenge alasan kok ora ketemu nalar. Loh, kan kula lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya. Gitu loh Wis ceritanya. tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Nah, apa tekan ndi? Nah, Tekan ndi? tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti rampung gawane iki. Dereng. Ayo teruske. Nah, ora. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budeke ora percaya. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu iki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora ana supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Ngene ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye ta? Dalang kok ngono ku padahal aku kewan ora. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk kuwi podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya engko ben do menilai. Tatin. Kula Mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko nika. Mriko nika ngendi? Ten ngendi ta jenenge? Guest house. Waduh. Wes hos. Ya wis ngono wae aku mung ngebetas karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, jan Oke kok sini. Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora. Nggih. Wis nganggo durung. Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metegek. Jenenge nek ngono ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Dugi mriki jam pinten? 7:30. Pun dahar Wis. kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Neng omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleruno. Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah iki? kula ngomong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Teori wae kowe dhewe radong kok kono iso jawab. Apa soal kowe budek kok dadi radong.
Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Mas, ora diganggu to. Kowe iki ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki ora diganggu terus aku kok didiemkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ra, tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Pawi. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Cah wedok digenehke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembangi gubuk asmara, mongko tanpa bantal, tanpa kloso wis bayangno. Ming dikelekarke ngono kok seneng ora. Sapa to kuwi? Apa ora gatelon gegere ya nek ya. Iya wis ben gubuk. Ming lagu kok titik kula ya. Enone yen liwat aku kelingan gubuk kae. Iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lan jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Kan ngerti le obah. Oh jelas. Piye ta? Mengono-ngono wae meng tiba-tiba to. Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus? Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. Nek gedhe ngapa? Panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Mosok ya dobahke pokoke dobah. Catatan sakjroning ati.
Mbak. Obah, heeh. Iya. Umune obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendonong. Iya. Salahe wong obah omne ra obah. Lah ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya ta iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kon ora kuru iki saka ngendi? Iya, getak sapa-sapa digetaki. Ya. Yuk. Catatan sajroning ati datang untuk saya menaati. Aku kowe tadikan Sing ngendange nganti jeleh ngendange kowe. Makane alon terus diseseke mergo ora sing ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh ro aku apa? Hei. Hai. Ora kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora mbanterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kuwi. Iya. Wong penak alon-alon mau lho. Nah, ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Denko ki senengane nek rampung di neng nong. Iya. Mareme dhewe-dhewe kok. Bali yo, engko ngadeg meneh lho kowe isih ana sing pamundutan nggo kowe lho. Iya. Apa? Iwong. Oh iya. Waktune cukup napa? Apa? Oh, tenang wae rasa kuwatir. Elisa gentenan kae ben gek minggat. Sugeng dalu sedaya mawon. Salaman Pak. Wo. Salaman kabeh. Sugeng dalu niki warga desa. Kowe kira semelang apa piye nek digerek ngono? Ambruk ndono lho kowe. Lo kan diterima dengan senang hati. Oh, ya. ya Ya nek diterima, nek dinengkeng ngene ya tiba dhewe aku ya ning. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh saiki wani salaman. Sudah lho. Sesuk nek takon, "Ayo Elisa, ngaduk langsung mencolot." Kae lho, nek nggo rok kae lho ditampani. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Langsung aku tiba ning ngono ki nek do mlungo ngene iki ra ditampani. Oh, ditampani. Ya benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo ya. Kesongo apa pira? Iki desa Kesongo. Desa Kesongo. Ora hitung-hitungan. Tak tuntang. Cendol. Idene werna-werna Elisa iya. Sene ngene ngriki nggih. Rame sak lapangan kebak wong kabeh ya. Ya ora mung wong ngidemet barang ya kathah. Apa kok iso weruh demit apa piye? Lho mboten bisa merasakan hawa-hawa itu di sana ya. Di sana nanti kalau nggak kuat silakan melambai di kamera ya. Kaya uka-uka. Iya. Matur suwun Mbak Elisa. Sowan mriki. Pamundutane napa wau? Saking Bapak Muslim. Wow. Pak Muslim. Anggota BPD Desa Kesongo. Oh iya dari BPD. Nuwun lagu Podang Kuning. Oh, bodang kuning silet ireng ya. Seleret ireng. Yo lali, santai. Ora perkara santai kowe iki tak jak soalé. Kowe iki melu aku nek omonganmu elek iki aku ya melu elek. Oh iya Seleret ireng aja. Gampang adalah diralat. Ralat nggih Bapak Ibu nggih Dede silet nggih. Seleret nggih. Gampang toh? Dudu apa? Beres dudu silet tapi seleret. Beres tinggal dilarat di tip ek wae rampung. Di tip ek Kawe yo. kok cangkeme kaya ngono. Di benerke wis di benerke. Oh, Benerke. ra apa-apa dipek wae dienggo tuku rokok. Mau liliane dijaluk to? Ora. Sing kuwi PN. Isno. Tenane. Jatahmu. Yakin? Aku dek kapan kae nggawa teke tatin masuk angin. Oh, tenane. Tapi aku mau lho nek sak lembar. Lho, ya manut isine kok. Lho, rong lembar wangune. Wis to tambah nono iki rong iki jatahku ngono to. Lho, mau no tambahane. Nah, kuwi ditambahi sike. Aku nek sak lembar wegah PN.
Nek rong lembar marai do Mary lho sa. He? Ki nek marai Mary engko aku jukuk saka tas aku tekor. Oh tekor ya. Mau iso wis tekor ya. Wis. Wis Ya tekor. tak tompo. Matur sampean nuwun. Nah, podanggune. Podanggune nggih. Wah, siap masuk. Ngangge bawa mboten? Oh, jelas ya. Oh, mantep. Jane suwe-suwe malah iso dadi MC bal-balan kuwi. Iya. Lah ya ben ra apa-apa men ngampun jenenge berkreasi dhewe bocah. Oh mbiyen tak temokke iki isih walah isinan kae no. Iya. Mintek dek iki S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1-ne skripsine nulis tentang aku. Lah karep bendina ketemu. Iya. Wah ngris ning omah rame terus yo sayo ngopi ning ngopi cah loro. Kafe desa wae gaya. Ngopi-ngopi yo ayo Pak kita ke kafe. Wah ning kafe ra ngerti carane pesen ya. Bayar sike nek ning kafe ki, bayar di depan. Lah dioyak Lah polisi. munyuk iki malah mirang-mirang. Kowe iki tak critake asal mula bukamu malah mirang-mirangke. Iya. Terus cah loro cerita-cerita lah kok takon nembang iki dek suarane apik ngene wae sa. Karo anu sekolah S2 karo nggo mbayar kowe melu aku nyinden. Nyinden biyen yo ming biasa tengok ngono kuwi. Oh. Iya isih Ngono ya. nek pemain cara pemain isih cadangan ya banjelan. Heeh, banjelan. Heeh. Biyen tak bayar 75 seneng aja. Seneng banget Ini ya. buat saya, Pak. Oh. Makasih mau tanganku diambungi kae. Heeh. Saiki bareng rada suwe wis nekor-nekori gitu. Iya. Ora apa-apa lho aku mbiyen ya berawal saka pemandu sorakmu aku senomani PWKS aku mbiyen ya. Nganggo anduk ning kono kuwi bareng seno ngono kuwi aku ya melu karo kanca-kancane ngono kuwi. Terus saiki munggah derajatku, sorry ya. Oh, berarti sing sok tak rungokke iki sapa ki maune Sina-sina kok suwe-suwe sumuni sono. Kowe berarti Ya, kok ben urung sono iki diralat. kirek Mbiyen rong diralat mbiyen ya. Oh, ya saiki wis pinter Wis golek pinter ya kudu ngono ya S2 ya kudu cerdas ngono lho. Nek Iki sing cerdas. sok nyebar isu elek ya iki. Piye? Yo mau bengi saka Pati wis dinehi transit sindene do morolan aku kabeh. Pak Sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Elisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok. Ayo dadak cucul duit aku. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek jul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dinggo pengrawit sinden apalah udah pek aja. Ngono lho ketok nek sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Amin. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Aja owel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham tero? Lah ngono jeneng wong ucul Dan kok bocah iki lek arep ngandani kepiye lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlapat. Ya ngono prinsipe Tak omong to. Nek piyai Jawa kuwi aja sok iki ning pementasan lho, Sa. Oh. Iki Pak Wakil Bupati ana, Pak Kajari ana, aja nyebut ngising. Aku iki njebut yo ana. Kuwi kata aku iki Mau ngajari kowe. dicilikke volumene. Tak bandung cempolamu. Aku iki ngandani kowe Oh yo. iya ya. Aja muni ngono kuwi. Wis Ora pira keren. kowe mirang-mirangke aku. Ora ning panggung, ora ning masyarakat, kowe mirang-mirangke aku terus ning aku wis tak trima ora apa-apa. Demi kowe iki ben kariere naik. Iya. Kok mirang-mirangke ning masyarakat. Lah tau mlaku-mlaku karo aku lho, Nok. Urung wancine wayangan awan wis tekan gone mlaku-mlaku, lah kok nembung wong wedok lagi nyapu. Bu. Maaf Bu, mau ngising. Lha piye? Aku langsung teratap ngono matek aku. Tak candak wonge. Ajeng wonten wingking. Sama aja, Pak. Wah ngeyel pokoke. Sing ibuke iki wis mendeli, aku terus maaf Bu ini orang Sulawesi. Iya. Tidak bisa bahasa Jawa yang Angel baik. loh. Aku pertamane malah luwih alus aku reti alusane ki bucal apa bucal. Mbok kula ajeng bucal niki ne selak kebelet bang toh bucal niki lho Bu. Wah ngising ngono aku wis bingung saking bingunge golek kata sing wong kabeh ki paham ngono wae lho. Ya wis. Gek nembang kok ndak malah iya, cerewet iya, bae cangkemmu siap. tekan dinti. Iya.
nadyan wujuh nek nembang nyuwara Jawa ora bener to. temong paksi saiki nganggo bahasamu sing tok nggo biasa bendinane. Piye maksudene? Ayo maksudene kuwi dienggo nembang kuwi iso ora? Nem, iki ning kene ne. Heeh. Neno. Kuwi nganggo basamu. Ngono kuwi. Ya ora iso iki wis diapalke tembang ngene. Tempange wis diapalke. Ayo dijajal. Agawe talinane brontone sopone. Wis rasa basa Jawa biasa wae wis. Alus manis tur mrak ati Neno wasenggon kula goleki si podang Neno ipo bunga henga tiku Dosa entuk saweran saka Pak Tristianto. saweran ndandine Ya iya ki mlebu ning bank nek saweran ki. wah bangmu Saka Pak Tristianto ki mlebu ning rekeningku 2,5 juta. weh tenane Ha iki lho. ya ndelok aku kudu ndelok iki bukti otentik apa ora Bukti bos Bank Mandiri. Bank Mandiri Tristianto. oh kuwi dienggo Elisan Baca dulu oh iya kagem Pak Seno 2 juta Elisa 500.000 wah aku mau 500.000 ya ora apa-apa ah ikhlas aku PN berarti nek kuwi bener to nek misale ikhlas karo sinden karo wiyaga engko entuk ijole bener ora maksudnya loh mau esuk wis ujujul duit nek ikhlas entuk tukarane ya ora entuk diijoli nah ngono kuwi makane aja golek ising baleni meneh aku koyo goblok banget pening ya palanya ya pening ya, enggak cuman rawa yang pening ya palamu juga ya tekan ngendi mau ya baru rawe aja dadi kandhani ben rasa dadi kandhani oh sinden kandhani tak ajar kamu ben mikir nyandeng bisa dadi tombo esok iki ngene Pak Tristianto diaturi iki sisan ya dadi rasa bladak bolak-balik oh iya nggih sekalian podang kuningnya ya mangga esok awan ning omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang pengobang miteranggonku goleki ora krasa esok nganti wengi eman-eman
harap bakal hatiku bagi wong liya si podang angkutut hati kawanan sedaya mawon. Ya memper wong bapakne mbiyen lampor. Dene weh matur sembah nuwun. Ya wis ora iso alus, wis ora usah dikandhani nek wis ben sakarep-karepe. Ya ciri khase ya pancen ngono kuwi kok. Lah iya. Arep tok kandhani alus nek nang omah tak jarane Elisa basa sing apik iki ngene-ngene iki kuwi ya ora masuk ning kepalane blas. Sing domong ki ya wis ngono kuwi bengak-bengok ora karo-karuan. Ya karang ya gagrake ngono dheke. Heeh. Sapa dipilih meneh, Mak? Mbak Ayu. Ya, bajing loncat. Ya, saka Bapak Bambang SL. Oh. Bapak Bambang SL. Ki adine Bapak Bambang Simpati. Bapak Bambang SL. Saya lagi, Pak. Iya, wah jando kaleman do basa Indonesia. Mindo ya. Iya. Mindo. Mindo ki apa? Basa Indonesia kok mindo? Ya. 2 kali lho Mas. 2 kali. Oh, tatin matane wis melorok ya wis. Lho, kono loro lho, Mbak. Ah iya, ora kena meri kok. Aku meng pira iki? Meng 3. Berarti akeh kowe. Hah? Akeh kowe kok. Oh, akeh aku. Ya sorry, Bro. Ya ora apa-apa. Isih ana 3 amplop kok. Ya, iki sing urung-urung diaturi ngono ya. Isih ana 3 amplop uler kambang, kutut manggung, ya. Karo apa jenenge iki? Dadi ati. Oh iya, engko diaturake karo iki Mbak Tatin duet kali Mbak Mas Solikin yang Mas Solikin ora mlebu. Iya, ora melu. Engko Tatin dhewe. Iya. Aneng ditik. Rokok gudang garam mau? Oh. Tanggung jawab. Iya. Nggawa rokok e. Monggo. Nggih.
bajing loncat diaturake dibawani Mbah. Mbah. Mbak. Oh. Oh iki ayu ya rada semper kupinge iki. Krunguku Mbah ya, Pak. Mbak. Iya. Gunung Sumadang ketunjang Telaga Sekawayana Nenone Rembecik di tengah gua tulungna ulah pundung tu disungkurulan sungkan Tarim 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 Tarima Ragawayana Ngancik Ngancik di negara hati Sunda. Ya. Monggo. diaturke bajing loncat ya. Ya, Monggo Mas.
matur suwun. Ya piyayine lemu ning gelem joget. Iya. Nggo nyuda kalokan mung pembakaran kalori ana. Ya. Men ora patek gembrut banget Ya. Ayo wektune saya mepet ngundak ora rampung ceritane. ya engko gara-gara diteruske anu ngaturake lagon iki ya nak Ya, ayo tak dereke mak. ayo nggih